Sir, I'm a bit nervous about being in Bismillahirrahmanirrahim. Rama saha ibu ingkang kula bekteni. Sederengipun kula matur kepareng kula nyuwun pangapunten sedaya lepat saha dosa kula. Dene ing wanci ngenjing kula badhe winengku ing satunggaling priya nun inggih Raka Mas Hendrik Prayitno minangka calon imam ing keluarga. Kula suwun idi saha paestu Rama dalah ibu. Muga saged andhahin lampah kula. Ugi matur agunging panuwun kula sampun dipun kula wentah kanthi welas asih tanpa pamrih wiwit wonten guwa garba Kanjeng Ibu dumugi wanci punika. Kang putra dereng saged atur piwalas punapa-punapa. Namung sembah pangabekti kula mugi saged ketampi Rama saha Ibu. She's been here every step since the day that we met. Ya Hendrik Prayitno bin Edi Mulyono, saya nikahkan dan saya kawinkan anak perempuan saya Ria Dewiana dengan kamu dengan mahar berupa uang sebesar 311.220 rupiah dengan cincin 3 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ria Dewiana binti Ruswan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Alhamdulillahirabbil alamin. The day that I die, yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father on the day that I marry your daughter.